Sopo kowe? Yen kono takon sapa ning satuhune aku? Lowo ijo aku. Lowo ijo. Para maksud kelawan tujuan apa sih nyegah ning tindakane aku panutan? Sadurunge siram boyong pusaka sabuk inten naga sastra, aku dikit sing pamrih kelawan pusaka ieu. Nyatane sing butuh kelawan sabuk inten naga sastra dudu panutan baik nanging lawa ijo perlu. Aku pamrih pengen dari penguasa ananing Demak. Lawa ijo, Ya, aku sing pertama mancing gedong jimat Demak. Aku butuh sabuk inten naga sastra kanggo syarat benjang aku kawin. dudu sira sing bakal memiliki, iwal aku penguasa alas mendauk sing bakal memiliki. Lawa ijo, aja tepak dada rasa bangga, aja dianggap gampang pengen boyong sabuk inten naga sastra. Yen masih anak aku panutan, yen sira pengen boyong kudu bisa ngelangkai mayate panutan. Mangkonon bagus yen ugane mangkonon tatap sepasang bola mata ngira apa sing bakal dumadi. Ayo lawa ijo, Boleh kukus tak boleh menyan putih undang dewa ganti sukma nira sukma nisun raga nira raga nisun manunggal robat. Lakala lawa ijo, nyatane dudu manusia sing sembarangan, manusia sing milih, tapi aja bangga lawa ijo. Aku panutan bakal mundur cawangan nikmat adira lawa ijo. Ajiku patunggal raga, ragaku manirupa, rupaku wujud sanggara hong iya. Acungi jempol sira lawa ijo. Paingan wani buka mata marang adepane aku. Nyatane kesaktianmu sungguh luar biasa. Wis tak hitung untung kelawan rugine panutan manjing ning sacorone gedung jimat Demak. Mangkonon cacak coba ning ngebakin. Ayo Sedulur pamat kelima pancer kakang kawah adi ariri manunggal mewujud marubah warwat. Bus Lathala hebat si dalam ijo, bisa kali rupa dari sosok mau meloreng, tapi aja bangga lawa ijo. Iki sama kan aku panutan bakal mata kaca kepatil rukun badak galak. Ajiku manirupa, rupaku senggara mau si maloreng.
mainnya colongan Rainira. Ayo, apa maning sing bakal jadi katina Nira Lawejo? Panutan Ison, boleh aja diterusna anggun sirap Mumet Pusaka Sabuk Inten Naga Sastra. Lawejo, iki lepakin sawangan ning sira yen bisa matani aku. Wis, kong kalian yang jagat-jagat alam kegelapan, rupaku balik rupaku jagat kegelapan. Iya. Panutan aja diarani aku penguasa alas mentau, yen orang bisa mapaki bayon ini segala kadiwasane awakku. Sawangan bakal bayon ini segala kadiwasane awakku. Ajiku Lawejo penguasa alas mentau sun jalupan ulungan mau Lawejo, sira wong waskita cuman arane aku wis berhasil boyong Sabuk Inten Naga Sastra. Lawejo, Lawejo. kurang ajar sira Panutan. Bok beli samono ning segala kemampuan awakmu waning boyong benda pusaka tanpa sepatu dari aku. Ulang samono Panutan melayu ning lak-lakan naga kebura di pengguyangan warak bakal kedak marang aku lho. Betik siat-siat